Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Amma ba'du. Faya ayuhannas rahimakumullah. Uswikum wa iyaya bittaqullah fa innallaha subhanahu yaqulu biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Dumateng para hadirin ingkang winulya. Monggo kita sareng-sareng nambahi takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mawi ngatahaken amal kebagusan saha nilaraken kemungkaran-kemungkaran. Gusti Allah sampun dawuh wonten Quran surat At-Taubah ayat 119. Ingkang maksudipun inggih menika, he eling-eling wong kang padha iman kabeh. Wedi sira marang siksaning Gusti Allah. Lan ana sira kabeh bareng-bareng karo wong kang padha temen-temen. Gusti Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken manungsa wonten donya menika saking satunggaling jiwa. Inggih menika saking Nabi Adam alaihi salam. Saking Nabi Adam alaihi salam Gusti Allah nyiptakaken garwanipun inggih menika Ibu Hawa. Saking Nabi Adam saha Ibu Hawa lahir putra-putra ugi putri-putri ingkang kathah sanget ingkang sumebar wonten donya menika. Gusti Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken manungsa menika supados ngibadah ngawula ngabekti dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Wonten Quran sampun wonten dawuhipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten Quran surat Al-Baqarah ayat 21. Inggih menika, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ingkang artosipun inggih menika, he eling-eling para manungsa, ngibadah sira kabeh marang pangeran ira kabeh ingkang wis nyiptakaken sira kabeh saha wong kang sadurunge ira, supaya sira kabeh padha takwa marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Wonten setunggaling hadis saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika ngibadah ingkang kawitan inggih ngibadah salat gangsal wekdal. Ingkang nomor kalih inggih menika ngibadah birrul walidain, ngabekti dhateng tiyang sepuh kalih. Ugi ingkang pungkasan inggih menika ngibadah jihad fi sabilillah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ngendika inggih menika ridhallahi fi ridhal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Ingkang artosipun inggih menika ridhone Gusti Allah tergantung ridhone wong tuwa loro, lan bendune Gusti Allah tergantung bendune wong tuwa loro. Hadirin rahimakumullah. Birrul walidain inggih menika kalebet ngibadah ingkang paling utami sasampunipun ngibadah ngawula marang Pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngabekti dhateng tiyang sepuh kalih menika perkawis ingkang wajib dipun laksanakaken, dipun tindakaken kaliyan para manungsa. Mekaten kita kedah mangertos bilih tiyang sepuh kita sampun berjuang damel kita sedanten. Ibu kita sampun ngandhut kita, nglahiraken kita
nganti berat ugi masyakoh. Sampun ngramut kita ngantos kita dados tiyang ingkang sakmenten menika. Hadirin rahimakumullah. Mila kita kedah ngabekti ngawula dhateng tiyang sepuh kalih kita. Kita kedah mangertos menawi kita dipun utus tiyang sepuh kalih, kita kedah nglaksanakaken, kedah nglampahi napa ingkang dipun utus selagi menika teng dalanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dos pundi mbok bilih tiyang sepuh kita sampun kapundhut dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala? Kanjeng Nabi nate dawuh, inggih menika, dongakno wong tuamu lan sedekahno rezekimu kanggo wong tua loromu. Yen ora mbok lakoni, maka kuwi termasuk dosa gedhe, durhaka marang wong tua loro. Hadirin rahimakumullah. Menika ingkang saged kula aturaken wonten ngarsanipun jenengan. Monggo kita sareng-sareng nambahi takwa ugi nambahi ngibadah kita wonten ngarsanipun Gusti Allah ugi wonten ngarsanipun tiyang sepah kalih kita. Mbok bilih wonten atur kula ingkang salah, kula uwun ngapunten sak ageng-agengipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.